lakone Suminten Edan. Ngono iku. Aku dadi Suminten. Suminten kok lanang lha apa? Lho lah aku dadi sapa? Surata. Surata ku dak tanggeku bakal tape iku malah. Subroto aku paham Bupati Trenggalek Dibyo Ngalim. Kuwi ngono. Soale dapuan gede dhuwur kuwi angel nek ora kaya aku. Bupati ngono gak iso. Bupati gede dhuwur kok setugel iki piye malah. Ya cah iki ndak ora tau wong gede dhuwur apa piye cah? Ora iso wit toprak ngono kuwi nek ora kulino ngene iki. Lah iku panjake teko ta ora mang ora mbok metrek. Teko panjake ngono yo toprak yo ngene iki teng ising sewane larang. Masa iku sewane larang piye? Iya iku kabeh melok tak dandan sik ketoprake. Dandan sik. Wah iki panjake kira-kira teko ta ora ya cacah. Jajal tak kentongane nak menawa persiapan. Panjake ora disebut ya piye ya aku kok bingung ah. Kandhani kok. Ya wanyeng ketoprak main terus ya. Ketoprak niki siswa budaya pun 83 dina ora tau prei, ora tau mulih kula dhewe lah bingung kok. Ketoprak 83 dina ya ora tau mulih ngene aku lah pikiran kok. Bojoku ndak turu awarsa apa. Lah kaget aku. Sadu bilah melok gaget aku. Melok kaget iku piye wong urung tak ekstra panjake. Teko urung kok iso malah. Cacaya. Muni. Iya. Bupati kok sikile temangsang. Kowe wong bupati duwe dhuwit kok mbok atur tak tuku ndasem matek engko. Wong aku wong duwe dhuwit bupati mbok atur. Ngger Subroto putranipun Rama ngger. Sliramu tak timbali ning pengarepane Rama ampun pirsa to ngger. Mergo apa ngger Subroto kuwi iki putraku tak gadang-gadang minangka dadi sok ben yen Rama wis kapundhut sliramu bakal lenggah. Ya aku tak omong acah. Toprak arek omong dhewe, arek aku melok kowe kok omong dhewe. Ngger Subroto. Nggih dawuh delem. Kowe tau ndelok toprak ora? Gak tahu nak main ya terus melok toprak. Kowe ora tau ndelok toprak ndelok. Ora tahu aku ndelok toprak bakaran ndek nanti diamuk kok. Ndelok BF ae kuwi apa? Anjen lagi nyeneng-nyenengi ya. Ngger Subroto putranipun Rama ngger. Aku piye? Kowe tak bacok matek lho. Aja gawe aku emosi, aku jadi geting lho. Dawuh Rama. Dawuh Rama. Sliramu tak timbali ingsun ning pangarepane Rama ngger. Ana wigati sing arep tak aturke karo kowe. Kowe rak ya wis ngerti apa durung? Aku malah wedi ah. Iki anake tapane kok galake ngene pripun jenengan kok galak niku pripun? Subroto Kulon. Kula. Sliramu tak timbali ning gone pangarepane Rama ana wigati sing arep tak andharke karo kowe ya ngger. Nggih. Mergo Rama wis sepuh. Rama wis tuwa wis ora kuwowo. Nemban amanah ning gone ngerang kene ngger. Kok ngerang? Kulo toprak iku dito Trenggalek. Ning gone Trenggalek ora ana liya sing lenggah ning gone Dampar Kabupaten dirimu ngger. Nggih saderengipun kula nyuwun pangapunten. Sembah pangabekti mugi kula kunjuk Rama. Iya ya ngger tak tampa ora lali puja pujine pangestune Rama enggal tampanana ngger. Kersane gemletak teng mriku. Saduk gemletak. Tak tampa minangka ndadosaken kula lebetaken manate kula Rama ngono. Nggih kula tampi mugi dadosaken jejimating kula Rama. Subroto. Kula. Ki ana wigati sing arep tak aturke karo kowe. Nggih. Kowe arep tak dhawuhne
karo Suminten gelem apa ora nggir? Kepareng badhe matur Rama. Menawi panjenengan dhawuhke kalih si Suminten, nun sewu Rama jalaran kula sampun gadah pacangan Rama. Sapa nggir? Mboten setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Kowe ku ngramal nomor ta apa? Kok geding aku? Malah ngenekku mbok anu ya ndasku kaya bokong kethek. Kowe kok saya tua kok gak diramal. Mulane aku ngenes. Pripun Rama? Kowe boten arep tak sanes jawab. tunggal kalih 3 kula sampun gadah pacangan nggih menika cempluk warsiah Rama. Subroto. Kula Mbok ora sambadare dawuh Rama. Kowe mboten. iki cilik tak gedhekke, gedhe tak pinterke kok malah arepani karo wong tuwa to nggir. Nanging kula boten saged mblenjani janji kula kalih cempluk warsiah kok Rama. Subroto. Kula Rungokke. nggih Kowe tak daukne karo Suminten gelem apa ora nggir? mboten. Gelem ora? Duh lakone mandak kliru acah-acah. Ndas lele kok neraka blok kok. Subroto. Kula Rama. Aja lara jebule. Aja nggawe pinggete atine Rama nggih. Mboten pinggit kok Rama. Kowe tak daukne karo Suminten gelem apa ora? Mboten Rama. Kowe gelem ora? Gelem ora? Gelem ora kowe? Gelem ora? Laran iki ndas lele kok bokongku panas. Gentenan aku pakane nang ngono. Mati engko. Kowe iso pakane apa ora omongane ngono kuwi lho. Aku toprak cilik mula kok. Orane antagonis lho. Kowe tak gendang-gendong nalika melu Wahyu jeh cilik umur 10 tahun wis melu aku, mosok aku rasa dadi ketoprak. Ayo main-main. Dicutuk alem. Dulu dan Ora bayarilah pajak iki kok. kaya Ayo ah. tetelo. Kowe ora iso nabuh ya kowe. Ora iso ngaku ora tukang keprak kok. Mulane so nek tukang teprak iki gene tak wakilane. Ngene kok loro kok. Rinenggo saku iki pakurmatan. Ora siarno lah. Kang Agus Tiara. Ketoprak ape bar mbok siarno. Sesarengan sandiwara ketoprak siswa budaya kagiaraken lumantar radio Harbos FM. Dipun sponsori kalian Puyer 38. Selak lali aku iki kok ah. Ger. Ikunge mandek ah. Masa kowe nabuh cilik ngantek tuwek ya ora iso mateni. Dulu ndang det ndang det tuntak tuntak ngono lho. Oh, ya ampun yo. Mbah Jamsir. Yo gelut lho iki lho. Durasi lho kok. Aku malah ora iso aku ngandani subuhan barang ya. Ger lurung. Mbah Seto diselem pedhot ae, Mbah. Kowe Pak sing mateni, Pak. Aku timu satu karo pajak karo bokrek aku. Perkara ucine ra tak tuku. Ger putraku lurung. Yo. Teng nyapa kowe kuwe. Wong kowe ku biasane turu kok melok naboh. Biasane ya ora ngene lek ta. Oh dagelan kok nesu karo yoga lho. Wonten dawuh Rama. Ger putraku Subrata. Wonten dawuh kula Rama. Apa kowe ngerti tak timbali ana pangarepanku? Ngertos Rama. Nek kowe wis ngerti sepisan
ke marasuan nggone Rama. Nggih. Aku rak wis sepuh to. Kowe mati no. Ya ta? Astagfirullahaladzim. Aku mah gak ngono lho. Lho lah nek tuwa iki parake ning ndi mosok Aku wis sepuh kanggo nglengser kawi bawana ning Kadipaten Trenggalek. Ora ana siji ora ana loro ya mung kowe. Nanging sadurunge kowe kudu omah-omah utawa palakrama ya, Nggir. pripun Rama? Kowe kudu palakrama tak dhawuhe karo si Suminten. Gelem apa ora kowe, Nggir? Pripun Rama? Kowe gelem kudu tak dhawuhe karo Suminten. Kalih Suminten Rama? Iya. Purun Rama. Lho, Kula menika atut dawuhe Rama. saiki ndak lali ya mawon. Nggir putraku Subrata. Wonten dawuh Rama. Rungokno tembunge Rama ya, Nggir. Nggih. Kowe maraking pangarepanku, sepisan marak suwan nang nggone Rama. Nggih Rama. Ping pindho. Kowe arep tak dhawuhe ora ana siji ora ana loro. Yo, karo si Suminten gelem apa ora? Purun Rama. Kula panci pun tresna kalih wanita ning mboten enten sing purun Rama. Ya lho bar nek iki ah. Ki tak gecek mati lho. Lho, ngapa Ki kok? ora lakon ketoprak ta ora? Lho aku lakon iki lho ngerti. Iki lakon iki Rakuti to. Nek Yanatan Rakuti apal. Rak sing ketoprake ya. Lah yo Rakuti ku ketemu Ultraman. Terus musuh Power Rangers iku awan. Bengi iki lho barbarane. Terus dipisah Shinchan. Engko terus anu gelut karo Spiderman. Omongan kowe iso iku jeneng ngakali wong tuwa Lah kowe ora ngerti Sumintene kok. Lah Suminten ana. Lho Suminten yo enak. Enak ana ya ditokno. Lho. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Ora ngono, Gong. Ana apa? Sumintene sempole kok ngono kaya tukang becak. Kowe kok mikir sampel aku mikir joget kok. Piye? Bareng joget megal-megol ngene. Heeh. Bokonge ombo padha citakan wajan. Sing tak pikir mek sitok. Apa? Sempake ukurane apa kuwi? Takok bojone ya omongan kok ya. Pengen tahu ukurannya apa? Double X, Mas. Double X. Iya. Double X cilik kok gede dah. Aku bojo ora tau sepakan kok. Masa gak sempakan? Bojo merah sempakan Iki jenenge ora kaya aku. Lah, iki lho. Aku lho sempake dadi siji wong jenenge wong tresna. Arep bojomu. Jenenge garwa sigarane nyawa sigarane jiwa. Heeh. Sedemuk bathuk senyari bumi. Iya. Sepak gentenan dadi sitok iku lho aku ana rendane tak gowo. Arep enek saiki jadi. Ora tenang ngono. Kowe ku ngilangno masalah kok. Lakon ketoprak mengke kok iso aku bakali. Lha iki sida sumintenan iki. Suminten apa bak ketoprake? Biasane ra lakon Suminten Edan. Heeh. Iki Suminten Pucluk. Lah biasa. Mergo kene kulino ngombe pil cengoh. Lah biasane nek nang ketoprak yo joget ngono terus disangoni. Oh iya. Wong Wong endi Mas? asine kaya aku dadi dagelan wis wegah kok. Apa pegan, Mas? Nak biyen ngono jaman nomku. Dagelan ngene iki taman dhisik dagelan. Iya. Saware dagelan jaman biyen ya sabun, odol, sikat, paling rokok ngono. Saiki anggere metu sen tok saweran kok. Kowe Cemek mang duwe wong kene dintekno. Lah, ya aku dadi suminten kok gak umat. Malah sikile malah coplok. Lah aku cara gelem malah ora dadi dagelan. Dadi apa? Aku lagi didadekno tentara Pak aku mau. Lah perkara Kecilik ngono. Mergo nek bedil-bedilan jare ora kena. Musuhe bingung terus dikon oleh. ora ono mangke kondi kok kondi. Lah, Bacaan kuwi bacaan apa? Kaya Ketoprak apa? gede kok mbok rusak ku piye? Mbah. Wong aku laku macake jam 8 lho ket kowe kok kene bar mek dong telo kok rene ku piye? Apa tak silai alisku? Kowe masak jam piro, Mang? Jam 09.00. Jare jam 8 kok. Wis salam dah.